Waktune ndak selak mepet. Ya, sapa? Tatin ora urus. Margendo. Iya. Iya saka luar Jawa nok. Oh. Kidul Jawa segoro. Wah iya. Ya pancen. Karo ayo Samaratus. Iya. Dom Linju. Iya. Ayo, meneng wong loro ayo. Malah guyu ora. Ayo dijenengke kaya wong luar Jawa kok ya. Sinten mau jenenge? Margendro. Jenenge sapa, Mbak? Nggih. Margendro. Ayo krungune dite Margendro lho. Apa? Waduh, nesan. Iya. Nah, iki sinden berbobot yang saya punya, nok. Iya, yeah. Ini dari luar Jawa juga. Oh iya? Iya. Yeah. Dari mana? Dari Cengelmo. Mau sekolah belu saiki Cengelmo. Engko nek ana sing ngadeg meneh saka ndasmu ayo wis malah ngelek-elek aku ora. Wong Cengelmo kok ora ana desa Cengelmo ora. Cempeteng nganggo momo. Heeh. Ya. Niki kan apa, Pak? Grajagan wong loro. Ya. Neng dibawani. Ya. Bawani ini sapa, sing bawani sapa, sing nyanyi sapa. Didum bawane nganggo anu apa bawa gelangane ora masalah wong padha-padha Banyuwangi kok. Ya. Nek paro-paronan piwo? Eh. Eh, piwo? Kok separo-separo piye ora? Maksudnya bawane nggih wong loro. Heeh. Mm-hmm. Nembange nggih wong loro. Oh ya, ora apa-apa. Ya. Iya. Ya, iki ya saka luar Jawa. Mm-hmm. Komars kewe mambiat mayang ya wah sinden mambiat mayang emman wah so wangun nek tati nyuwara Banyuwangi suarane kasar. Terus dasare sifate ya galak. Iya, iki wong wedok kaya babon angrem iku. Mboten. Cedhaki sithike mengkrok lho. Lah delok-delok sing nyedhaki sapa? Ha iya, sapa-sapa nyedhaki kowe iki salah omongan sithike langsung kene iki mlumpuk kok. Gantian. Nyaram biayi. Ki suarane kaya Teletubbies. Nyaram biayi. Ya. Kok dipangan toh Mas? Wah. Iya. Terus. Gading Nuswan Taran. Kok iso ya mak, awake lemu kok suarane cilik. Ususnya cilik. Oh. Pita suarane ki kecil. Dadi nyemer suarane. Siji usus besar. Iya. Usus besar tok. Ah iya. Sing siji maksud e? Ha kowe. Damai, Bro. Kulo usus besar. Kae usus kecil, kae usus besar. Tenan sing ditokke usus besar. Wah, kurang ajar. Salahe ngopo? Aku meneng wae lho, kok ditokke usus besar. Lah ya wong sing siji usus kecil, sing siji usus besar. Iya, kan men adil. Ya kecil kabeh. Awake semono kok trimo kecil. Ha iya. Ayo yuk. Pianyu.
Kowe jane mripatmu iki piye to, yuk sok aku kacamata sok ora kacamata sok ora iki jane nek pas aku kacamata iki suasanane pas piye? Nek ngaku kacamata iki suasanane pas piye? Ya mboten apa-apa. Kok ora ajek ngono lho. Niku manut bayaran ketok. Oh, ora ya. Ora. Bayarane ajek kok. Oh. Oh, usus besar. Usus besar. Engko namu ajek apa? Hah? Menamu ajek? Yo, ajak kan. Nona Ayu. Kok ana aku ora? Kawe gumantung. Modal. Oh, berarti wis iki gak nembang malah padu. Kaya wong nang pawon wae. Padahal kowe tau dunek iki rutin karo Ayu. Dunek napa? Aku wis teko dhisik ning lokasi wayangan, Ayu ya wis teko. Ayu iki jejer aku ngono iki kowe teko mlaku karo bojomu iki dheke njawi laku. Pak, ngopo? Mbak tadi kok kudu buang to, Mang. Ora terus. Terus aku muni kacamatamu copoten. Wong nggih ngono ya. Ora Mbak Tati langsing. Wong ngece. Iya, ora apa-apa. Nyelekit kuwi nek. Sesama besar harus saling mengece, ya kan? Sama besar mari sama-sama dikempeskan. Ya. Lar lan ketul alas angker kang kelimyat lemyat ganti tantin tanah kok meleh ya ora apa-apa kok aku sing ngatur kok kowe iki. Oh nggih, ana kok ora gelem diatur kowe mayang dhewe kono ning dul desa kono. Kula ora iso mayang. Ya wis kok manut aku tanah endia atin meneh kumelyare hop ganti Ayu. Hop, hop, ganti tatin. Taman Sari Nuswan. Hop, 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 hop sik, hop sik, hop. Yo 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 yo. Terus ke ayo. Sopo sing terus? Kowe kok. Kok ta marahe kagol. Kaya kagol diabo-abo piye. Tara Tara ya gerajakan terus. Thank you.
tarik deh. Mau lho, suaranya dhuwur mah.